iki cilik-cilik. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan Bopo apa? Lek mau tuku rokok wis. Lah apa ora dikeki rokok karo Pak Gianto Pitik. Jane wis dikeki ning kleru rokok seneng aku lah Sampurna Mil dikeki Penagol. Lah kedune Sampurna Mil iki dikeki Penagol. Ono ya Bapak, gregeten eleh tuku dhewe aku. Nduk, apa ana dawuhmu apa, Bapak? Aku wong tuamu, aku bapakmu. Tutur uwur karo sembur kuwi kewajibane wong tuwa. Merga wong tuwa kuwi duwe kewajiban yen to duwe anak, anake wis lair, kuwi menehi jeneng sing apik asma Kinarya Japa. Kuwi sepisanan. Lah, sing sak banjure kaya kuwi ndewasake marang anak. Iya ta? Gedhekne kelawan anak. Sing angka sak banjure ya kuwi nyekolahne anak sak dhuwur-dhuwure kuwi kewajibane wong tuwa. Lah sing pungkasan. Sing pungkasan kewajibane wong tuwa nek anak wis dewasa, wis sekolah kanthi pinter, ngraih gelar sarjana. Kuwi ngrabekke karo anak mau. Yen to wong tuwa wis ngrabekne anak tegese wis gugur kewajibane wong tuwa. Ora ngono to, Nduk? Iya ngestake dawuh. Lah iki dina rumangsaku lehku dadi bapakmu nganti slendro rasaku. Ngono. Aku nglairke kowe sing nglairke aku mbok. Iya mbokmu. Sing manak ki mbok. Bener sing manak mbokmu, nek sing menek mbokmu aku, ngono lho. Nek ra mbokmu tak penek apa iso manak kowe. Wis tak gedhekke, wis tak sekolahne kanthi pinter, ya ta. Wis gelar sarjana. Lah, bapak kepengin tuntas kewajibane wong tuwa ya kuwi mala kramake utawa ngrabekne kowe Nduk Resmi. Umurmu saiki pira? 24 ya wis punjul selawe mlaku. Lah dalah. Nduk. Wong desa kaya dene ana ing pertapan Cemara Gading kene, cah wedok ki nek umure kliwat 22 kok urung rabi. Kuwi cakala mangsa dirasani karo tangga teparu. Ge lho, kae randang rabi-rabi kae prawan kasep. Nduk. Umurku iki wis swidak lho. Umurku iki wis swidak. Aku ndang kepengin duwene krentek, duwene gegayuhan, ndang duwe gawe mantu nglumpukne sanak kadang pamong mitra, dulur adoh, dulur cedhak pengen tak klumpukke. Wekasane aku ndang pengen mantu awakmu. Aku duwe kekarepan, aku duweni sedya. Muga-muga awakku sik bagas waras, aku iso nggendong putu sing tok lairke. Bremara reh mangusum yung ambrengeng. Kati karunaning kasmo sehaneng marago memalakung. Aresang Gondo Mas Pratmojo leng-leng lalu manguladi
Surya mangrangsang bayah Surya mangrangsang bayah Umyos amara wayamto apa rung enek to Nduk apa rung ana wong lanang sing mlebu ana ing atimu kowe meh selawe lho Nduk umurmu sekolahmu ya wis tuntas nggonmu nuntut ilmu golek ngelmu ya wis rampung kowe iki ngenteni apa aku ya babar pisan ora ndungkap ing atase kowe nganti prawan meh umur 20 tahun kok rung enek wong lanang sing nyedaki kowe iki jane eneng apa ai dadi atur-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bendara rinerepan mring para abdi Bapa panjenengan aja ngendika sing kaya ngono to Bapa saya ndadekake cilik atiku sing tak nggo gondelan sing tak nggo paugeran iki lak pengendikaning Bapa Begawan Jayeng Sabdo yen to siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya mono ana pangwasaning Gusti ingkang ngakarya jagat jodhone manungsa wis diatur ditata kelawan Kang Maha Kawasa aja ngwatirake marang anakmu wedok aku Jayeng Resmi Bapa yen wis teko wahyaning mangsa kala tertamtu wae ana wong lanang ingin bakal mengku kelawan anakmu aku iki ora ndene ngono to Nduk wong bocah saiki lagi umur aja meneh kok 20 18 19 taun wis gandeng renteng-renteng karo cah lanang lah kok kowe meh umur 20 kok wong lanang utawa cah lanang sing dolan rene we ora ana kowe iki ayu lho Nduk kowe iki ayu kowe ning desa kene iki diarani kembang desa nek diarani kembang desa iki tegese wong sak desa ki ayu dhewe kowe lah kanca-kancamu sekolah wis mondong anak siji mondong anak loro lah kok kowe sak yaene urung krentek urung duweni sedya palakrama iki jane apa kowe pengen rabi ngenteni aku mati luwih dhisik apa iso ngendika ngono apa lho dadak ngendika ngono kuwi Sinu karata mrih tertamtu
tamtune utama titi tetep dadi panguganing waja tentreming ati tamtu kena tinulado Anggo Caritya Sriwut ruwete rawat mati wedi lamun kauningan